bocah kaya oleh sopan keliwat. Bek, kon mikir ngaji masalah najis, kon bisa medarakan perkara walimatul khitan apa ora? Jawab. Imen kang. Ibu temen. Kon sih gawe gara-gara ngomongin mulanya wassalamualaikum salam tai. Iya hukuman ini ke. Ya suara apa-apa. Cemening nyong siap ya kang ya. Iya. Iya wis suara apa. Muter kayak. Muter kayak. Panggalan. Kayak panggalan. Singarane walimatul kitan. Kue melune ngajine ngaji toraho. Toharo. Toharo. Bersuci kue sunae Nabi Ibrahim alaihi salam. Ibrahim ah nyong undange Ibrahim anger koneng daerah Persia undange Abraham. Abraham iya betul. Iya Abraham wong nyong Tegal ya Ibrahim iya Ibrahim sih Ibrahim kue Nabi Ibrahim alaihi salam niku duwe bojo loro. Bojo sijine arane Siti Sarah. Umure Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam 80 tahun durung duwe anak. Barang dolan maring Irak ning Babilonia, Nabi Ibrahim dihadiahi dayang-dayang. Dayang-dayang gak apa, dayang-dayang orang kene ya sinden lah. Ya bener kayak nyong ya. Iya kayak kon, war konta tuh itu dayang-dayang si? Kok. Eh? Siapa? Kon melayangan petekan, kayak kasih ngayong lemu-lemen, ya petekan tuh gelan dream. Nah seneng ada. Ngomong sinden kok orang kena bongkot pucuk ya kon. Kiki kiki. Yang penting waras lah. Iya, yang penting waras. Aja kesirian kro, cecere. Ora. Cecere tau ngana pendampingan terus. Iya. Rata edan. Entak tonga kena, semoga-moga cari nyong takun. Amen. Entak kon bisa ditonga kena karo batir-batir. Okay. Satu rungnya kon monggo duwe lanang kae. Nggih. Okay. Dirasani siji iki siji iki siji. Sotako ya. Sotako nak. Iya maksud entute. Nggih, pro-pro ngono. Terus nak. Lah niku barang Nabi Ibrahim alaihi salam sunat. Siti Hajar meteng lahir Nabi Ismail. Ismail ngalaihi salam. Terus nalikane taren pandiwayo Dewi Siti Sarah ditakoni Nabi Ibrahim kon gelem tak wayo karo Siti Hajar. Jawabe gelem. Tapi dadane dingin nduk, nduke mateng. Sembromong Pak. Alias sembromong. Panas. Panas. Dadi laka sing arane wong wadon gelem diwayuh langka. Iya bener. Kayong urung tawanan yo. Langka. Saliyane bojone yo. Bojone yo nek diwayuh siji, diwayuh telu, diwayuh papat mesti gelem meneng. Iya. Nggo masak ndok ta ora mateng. Eh? Gawe kambir guling lah kowe mateng. Ngene ya. Iya. Iya dadi luwi ngep-ngep. Kayak bisa nih menang pi men maksud menang perintah tiga lunga klenger robek menangnya klenger iya ya Allah kena urunya gak wasin dan ayu mari rumah pi mendelik mencicil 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 ngecengker terus letter letter 5 menit bok iya kalau nyekli parut sing gua apa ngampleng sika yang ngau helm ya kali ini kegagian santai baik kegagian-kegagian medang beturung kok anjok langsung celingkrik mene ya iya sih darane wedang kopi beurung metu sampean santai baik kalem teh botol iki gelem anyong areng nginum teh botol nguyuan sebab itu mengandung nitrat dan nitrit oke sampe dunge kamerane ning kene pan apa tak pesen apa wedang anget eh tak pesen wedang anget ya wis eh wis kok turu
Mentak meuyah sithik. Ora pengertian. Ora ri urung mentak pesene meuyah sithik karane ndak. Iya. Wong gujur raimu ya. Kon kaya wong sentimen-men sih karo Peti. Mbuh, wis ngarane nyam mencintai nyong ping pirang taun ora tak tampas. Ya ora kelakon lah. Ora kelakon. Ya pikirin nyong ngarane nyong bojone kon, Pet. Pimen. Bisa kaya tengis tumumpang tahu ya. Kaya cecek tumumpang kebo. Nah, senengan. Terus primen. Niko sunai Nabi Ibrahim, tapi wonten bangsa sing melaksanakan sunat tapi bukan masalah syariat atau hukum, tapi masalah keadaan fisik. Maksude ana bangsa sing arane suku Semit. Suku Semit kuwi sing saiki arane muni Asmat. Bisane disunat. Bisane disunat ikute dawane rongkilan. Kowe ikute tok durung gagange. Rongkilan ya. Dadi ngger nguyu ya ape kok kaya pelembungan disebulna omong pertamane kaya gitu nguyu prudung kaya ngono. Iki niku lorone ngger kumpul karo bojo tanjingna neko. Angel wal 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 wal. Akhire suku Semit memotong kulup atawa ikut del ya we. Iya ya nggih sing arane wong sunat niku miturut kitab niku kudu pucuke diketok terus procol ndase kudu katon kudu kaya kiye bentuke harus bentuke harus kaya kini mendolos nah, ya mendolos soalnya ini tempat nguyuh ini bolongan orang kena terhambat oh anggar bolongan terhambat ikut berarti esiana turane nguyuh najis iya secara ngaji toraho toharo orasa orasa ngosolat iya paham? Iya iya mulanya sampean yuk bojone kok tekan ngomah dideleng dileng menuhi syarat apa ora kadangkala ana sing gede ana sing cilik kadang-kadang sih ditekuk nengkenin jebak nah kaya ngeresunat kan yang Bali kaya mulanya ukir-ukiran kaya berarti menurut pesanan ya apa? Menurut pesanan mbak ngeresunat saya kaya menurut pesanan hari wadah langit sih kaya anggar nyong biar sunat ya amen orang-orang kaya sih kok mau linggi suatu orang lima ngenduk, orang lima apa, tapi nyong kan bener oh. Iya. Sunat nyong mari dengan ditulung wula si Pimpen muntah dengan disepereni polang sih kelihatan dengan-denge telu yang seru idil ya ini apa yang seru idil nyong jaman ini kan raya na orang-orang dengan-denge ya beli bana dengan-denge orang ini kemanisan cari jarno nyawanya sinur ya sinur dek tunggulah takon ya nyuwun sewu kiai apa angger wong Islam niku detail artine rinci ngarani barange wong lanang kuwe angger durung disunat arane peli oh sing ana pucuke iya ki ngaji toharo dadi saru sing padha kuat kupinge wong ngaji sing arane ngaji kesucian iya bener angger wis diguang kulube del mulane ngundang bocah lanang kulub kuwi maksude pucuk yang beli ge sing diketok mau iya iya sing jare muni arane ikut. Kulub sawise wis kaya kuwi diprucul mulane anger wis sunat arane jelek niku kiye ilmu ya ilmu aja diguyu diterangna nemen-nemen kok penting kuwi penting tanggapane belarang iya iya angger sing loro kuwi ning ngisor iya kue anger durung dibungkus nganggo rektum ya. Loro kue arane gijil tapi yang harus dibungkus nganggo rektum arane kondol oh. Kaya kue paham? Iya maka dibungkusnya kresek rimu kue arane rektum oh iya nyong ora pati paham ya wong kon wong wadon iya iya wong wadon kaya kepenonjolan langka anane belekan ya. Wong wadon sunat apa ora? Iya, kudune sunat. Kowe nyong pantakon kowe miki. Angger wong wadon ora sunat, kowe angger nguyuh. Barange kudu dislentik-slentik ping 7. Tes.
tes tes ngono. Nang ngoyong jarem oh. Ya kuwi iki salahe sunat, ora sunat. Wong anggar sunate wong wadon arane selam. Oh, selam. Paham ya iki iki ngono padane ngono iki kudu digesrek iya. Close up om. Ya, digesrek, diamplas, sejuwin go syarat. Angger ora kowe gatelan. Oh. Kowe gesrek cawet pe langsung. Ya kowe. Kowe angger wong Pekalongan ngarani puru sentek kowe kaya kowe. Iya iya. Mulane bener. Anane ngaji toharo, ngaji bersuci karena menungsa kowe panggonane salah, panggonane barang sing kotor. Iya, betul. Arane manusia. Akeh sing mambu. Jelas. Ora santri, ora kiai, ora tukang becak, ora bakul bakso, ora kuli bangunan, pada pantak tuduna tak cengel napa sing ngerti dhewek. Endah detail ndra kaya ngapa. Rongokna. Suk. Astagfirullah. Sayang maringyo kaya kene men sih. Ceri-ceri. Jata rokok kudu dingin walaupun wadon ngerti yo. Sinden lo kan ngerokok. Sinden tau ora sing ngintil lo. Ah, ini apa sih? Ya. Anjuk timi ki. Mata kotoran sing metu sing mata rane apa, Pet? Belek. Belek. Cungur. Iya. Kotoran sing ning cungur kuwi ngergari ngarane upil. Angger sing teles arane umbel. Upil rasane a sin. Nah, mulane ngerkon jangan asem uyain tong aja kuatir. Pimensi? Ngudek upil bae kira-kira ngono sa sendok ngono tadi kubro ya kayak ngono. Arane jangan asem rasa upil. Lah. Besok guna karo lanange kon, kok lanange kon kok aparane. Tambah demen. Demen nemen. Tambah guyih, guyih, guyih. Nah. Kuping. Jelas. Banyu sing metu saka kuping bahasa Arabe al-qafakun. Arab bahasa kene kopok. Iya iya. Durung cangkem abobe kaya kaya. Durung mening. Apa? Kelek. Iya. Durung silit. Duh. Terus tanggane, tanggane silit mambu kabeh. Mulane anger ora bersuci niku mangke sembayange mboten sah. Banyu wudune ora sah, ora diterima karo Gusti Allah. Gusti Allah. Ku bisane sembahyang hukume wajib. Gentenan ono sing terang lagi ya sari idin aja nyong bae. Wong bayarane padha kagian mene. Kagian iya. Bisa kaya ora sabaran temen ya. Yang bayare tambahi ya kena orane nggo nyicil urgent. Aja kuatir. Langsung kowe jatahe Pak Ul di biar nasi kris ya kena arane ya kami kan cek mening bisane sembahyang kowe bersifat wajib ngeten kok yai napa-napa ingkang diomong nasi serendang niki wau menungsa niku mboten duwe napa-napa. Angger menungsa niku bisa kuasa maring panca indra, laka menungsa bisa mempertahankan rambut endah jangan diputih, langka, iya, untu endah jangan diompong. Mangan kepenake kaya-kaya, menghirup udara, nyedot angin, ambekan, nyong ora tau mbayar, kuwi angine sapa? Prengasane. Sawangan nyawang gunung enak, nyawang wong wadon kaya makces, anger sing ayu. Iya bener. Are nyawang pecitan nang nek kaya nek. Cak ayo kowe. Ngeces karo nek. Kene terus dhuwek ya. Engko niku kabeh canes gadane kula tapi lama juda illallah. Setiap sing mawujud niku afale Gusti Allah. Mulane kula bisane nyusujud karo ngarsa dalem Allah endah nyong dingin slamet wong nyong niki agak wong duwe agama. Lah agama niku sing go bedakna antarane menungsa karo kewan. Ten pakaryoso nganakaken waling matul hitan karena menungsa nyong gedene seprene durung tau weruh anak kucing melaksanakan waling matul hitan. Iya selendeng. Lagi tafakur gak ngajak digoda-goda
Sami, contohipun ayam jago kang ngerpal numpaki babon atur tawana ayam jago ngana kena ijab kobul ya langka pimenteng ya langsung ditotol dera kara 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 kara. Iya. Wah, ngerus rampung ayam babonnya terus giri-giri kayak kowe. Paham. Jago ya. Eh, kowe jago. Tapi yang menungsa, kaya ora kudu poyan karo waline. Ana siksane. Saksi. Saksi siksa. Saksine loro. Ya, saksi biak lanang, saksi biak wadon. Mas kawin tarik hati bang, karena aja dibayar lah kayak utang. Kalau mas kawin emas goreng, kira-kira orang di duitnya tidur, kebutuhan. Iya, terus ijab kobul. Siaran ijab kobul, bapaknya walinya mas Rana. Kita pas Rana kon, pada ditunggangin goreng, kita kebobolnya kon. Jadi ngerana wong lanang, beli gak bawa wong wadun, orang pamitan karo bapaknya, orang pamitan karo walinya, berarti gue kewan, bisa ikut baik. Bangat-bangat nih. Usah ya. Kabur. Laporan tuh. Pada laporan, Kyai. Laporan primen. Kulo diutus kali sampean. Dikengken. Keliling tigang pulau. Bareng karo slendeng. Sing pertama. Kulo niki mancing maring pulo, goneng pulo niki wonten kewan kethek lagi gendong anake barang repan jukut gedang kepleset tiba kethek kewadon kecembet pring. Kethek cilike niku anak-anake pada nangis karena durung disusoni, durung dipakani, sementara mbokene kethek kowe kecempet pring. Rumangsane kula kayong ora isep, ora tega. Niku tak tulungi si kethek wadon, gedange tak penek, tak sogena. Mangan gelem nyusoni ana apa, akhire sing luka napa ya tak gebuk nang kami jara tak semprot-semprot nang barang ketekepan mancing maring alas nglinguk kalian kulo keteke jebulane bisa ngomong kyai ngomonge primen kados niki matul nuwun Saridin kon wis nulungi aku kapan waktune kon butuh aku tinggal ngundang aku mesti teka Saridin ngomong aja gue sama kunyuk kok. Oh iya. apik terus saya sampe nikah terus niku kulo jujuk maring pulau kedua. Niku wonten gombangan iwak, anak iwak siji, iwake layina, menjeng. Ana iwak layina. Iya. Ora alip tok sing layina. Alip layina kan alip sing menjeng ya. Iya, dadi iwak layina. Wong resipur kuwe layina nemen kuwe. Nah, por. Au. Terus iwake tak balang akan maning maring telaga gombangan biur lagu iwake nyilem bareng nyong panlunga iwake nyewiti ya gue laku long lirik jebulane iwake bisa ngomong kyai ngomongnya kayak gie matur nuhun kisanak kapan waktu nesliramu butuh bantuanku aku siap ngerewangi sliramu kisanak. Terus silem malih niku.
bareng muncul maning kula pan tekan terus ngomong maning ngomongnya kados niki. Matur nuwun Kisanak, sampean wis gelem ngrewangi aku teluk tetulung karo aku. Kapan wektune aku bakal bales budimu Kisanak? Terus ya pake apa ngomong maneh. Ngomongnya kayak gini ya. Opo iso? Barang kula niki nulungi iwak kula nyabrang malih maring pulo sing ping telu lah niki gumunemen. Anak kupu kecangkol goning garang gati panti pangan gonggo gonggone gede nemen. Jerit-jerit kupune njaluk tulung kados ngaten. Tulungi aku, tulung aku kena garang gati, tulungi aku. Kulo kan asale mboten ngandel yen kuwi swarane sapa apa warane kupu. Kulo tak pereki. Barang tak pereki tak senggol kluthik ngono. Terus weruh ana wong, kupune ngomong maning. Aduh Mas, beneran cepet tulungi aku kena garang gati, cepet tulungi aku. Loken kupu ngundange Mas. Kupu menjeng temen. Kupu menjenge para nemen kowe nek. Kisana. Nah, terus niku barang kula pan pamitan tak cukut cekset. Gonggone tak gusa. Niku tak cukuti garang gatine tak umbulaken mabur terus ngomong maning kumpun. Terima kasih Kisana wis nulungi aku. Kapan waktune kon butuh bantuan tinggal sebut namaku 3 kali. Kue kupu raine mbok nemen kupune mabur soting kowe wae. Aja songan asut dene. Yes. Aja dureh-dureh kon kue nulungi kewan-kewan sebab si kiai repan ngajaraken perkara khairunnas anfa'uhum linnas. Sebab menungsa urip ning alam dunia sing arane hablum minallah raga diwene nyawa ragane nggo tobat taat nyembah karo Gusti Allah. Karena raga kadangkala sering dinggo kanggo gawe pekerjaan sing dilarang dening Gusti Allah. Padahal raga daging, raga balung, raga otot, raga limpa, tenaga lan sapi turute sing ana ning jeroane menungsa kuwe paringane Gusti Allah. Ambekan ora susah ana kompresore wis bisa dhewek ya. Ya kuwe ngising ora susah dadek disedot ngeden bae metu. Kuwe nyong sing gumun siji kiai maring Gusti Allah. Apa sih? Nyong arep kumpul karo bojo. Kuwe sing metu dudu uyuh ya. Padahal dalane padha. Nyong arep pisan bayangaken Yusuf besok bergaul karo bojone sing metu uyuh. Bisa kaya blok-blok-blok-blok-blok kepek ya. Banjir. Hebat temen Gusti Allah. Klepe primen dong kuwe. Menan. Iki lorone ilat. Rasa asin ya anak nggone, iya. Rasa pahit ya anak nggone. Ngature primen kowe dong. Lah kowe. Mulane nyong karo Gusti Allah kaya ngacoran terima kasih nemen. Tak tim nemen. Lah iya. Kanggo tobat kelawan taat nyembah karo Gusti Allah. Angger kablumi nanas primen kowe. Hablumi nanas ke maksude besok yen nyawane wis ilang sakaraga wis tau dikenang karo masyarakat yen ragane wis tau nguntungna wong liya. Angger durung bisa nguntungna wong liya sing penting aja gawe rugine wong liya titik. Nggih kaya nggih. Iya. Lupit dalem serendeng dalem ayo kadang tengah pada pene goyang kie ana negara arane negara Medang Pari.
negara Medang Pari duweni adipati sing arane Bupati Patalon. Bupati Patalon kuwe mbangkang perintahe Raja Medang Pari Sang Prabu Kuntaraningrat. Jadet Kuntaraningrat. Bupati Patalon nganakaken pemberontakan-pemberontakan, perampasan-perampasan gudang senjata, gudang minyak, kalawan, gudang duit sing arane ebang-ebang. Kuwe dicolongi karo Bupati Patalon. Siji bae lakas sing bani nyekel adipati Patalon senajan kejahatane tumpuk undung. Rencanane Bupati Patalon arep panjongking kawibawane negara Medang Pari. Negara Medang Pari repanti rebu karo adipati Patalon. Uwelang oai mulane sliramu kiye tak usir saka pesantren makili para santri-santri. Keprake nganggo tugelan anu kok gender. Kon nyabrang maring negara Medang Pari temonana adipati Kuntaraningrat. Kon daftar dadi relawan. Cekel adipati Patalon amar ma'ruf nahi mungkar. Kuwe cocok kalawan ayat sing monineku anfusakum wa ahlikum nar. Jaganan keluargamu lan dirimu saka siksaning geni neraka. Supaya manungsa ditulungi pentasakan neraka manjing maring swarga swarga. Sanggup nggih dalam sanggup mangkat jigra lumambah kemene tak sangoni raharja kelawan pasuki tak sepul nganggo hijib nasor muga-muga belis orang didi setan ora doyan mangkat nggih kita akan dawu nyong tak nambahi sikoh bangsir kapret raine nuli mangkat nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh kan meret pitung kula ngantem bangset on. Alhamdulillah. Alhamdulillah Bim. Yang tugasnya ringan. Eh, ora melu. Lu asih Saridin sih. Selendang. Nun. Gimana? Duh, kayak berat. Hari sana panggilan berat. Napa tai? Yai, tai kok. Kon wis sehidup semati janji karo si Lupit kon santri loro tak umpamakaken kaya dene batang karo budung. Istilahnya kaya nek temen ya. Ibarate kon ge sinden loro sing ora kena pisah. Karena kembar sial. Sial.
kon mana mangkat dibantu kakangmu Slendeng. Si Saridin mengkopan berjuang nyekel Bupati Patalon, kamangkap Adipati Patalon wis sekti mandraguna. Susul bantunen si Lupit. Wis mana mangkat? Aduh ya Allah, aduh ya Allah. Napa kowe? Ya Allah, ada serangan emah mendadak, aduh ya Allah. Lah mriki ora apa-apa kok. Keprimen? Mriki ora apa-apa kok. Apa? Miki biar apa-apa sekarang memang penyakit yang tekanin tetek untuk bolon, aduh ya ya Allah, aduh mah aduh ya Allah, kayak teman peri teman amual maris peri kembung, aduh ya Allah, itulah gejala mah, aduh ya Allah, aduh ya Allah, pindah maring kikir mah, aduh anak mama pindah kayak encok pindah-pindah, aduh ya Allah, tutup encok kunyok ya aranya, aduh kisong pantang ibu bisa kita aduh ya Allah, lagi kayak kok tiba kayak telat mana tiba kayak telat mana kayak lah kayak detik tiba kayak yang ngandel bro ya Allah. Anak wong beri angkat diguyu ayo ya aduh ya Allah ya Allah kayak pindah maning kayak aduh nah pindah maning maning gue mai pindah maning bruto aduh ya Allah ya kita punya dia ya Allah tangi maning lihat cak tangi orang bisa ah terus apa lihat orang lihat tiba maning bro ya aduh kayak lepas mana ini ya ye ora apa-apa Slendeng wong arane kon lagi mriyang ya ora apa-apa. Iya. Nggih oke, terima kasih ya Allah. Nyong ya biasanya ngar waras ora tau nolak kok. Ya Allah ya. Pengen istirahat. Tapi wingi goneng comal kowe anak. Wonge waras tapi ngakune mriyang. Barang rong dinane wong kowe mau ketabrak sepur. Pengen rasa ndak sepecah. Kutengnya modol-modol. Kon seneng ya ngerti nyong jadi padang ya. Pan maris apa? Paling-paling maris umah kayak Pak Gubon. Tepuk. Pungganang. Nyong ya lu kaji-kaji. Wong pan ngelawan Adipati Patalon musuh sing hebat. Ngin. Orang ngin kepret sampean. Ya ayo kau ngepret. Maring kiai kau. Ya wis. Kontak ngin Aji Lembu Sekilan. Wis. Apa? Lembu Sekilan. Takon teng. Khasiatnya apa? Khasiatnya apa kowe? Lembu Sekilan bintak nggo si kiai jaman ngadepi Landa koning perang kemerdekaan. Berarti sampean tentara meteran ya? Meteran, kemeteran. Terus pripun ki? Landa nembak karo si kiai. Barang Landa nembak, perengasane Landa sing nembak kena padahal kurang sekilan. Stop ya. Stop. Kowe pelurune ora kena. Kurang sekilan pelurune tiba. Top nemen ya. Barang jaman pemberontakan si kiai dibacuk karo G30 SPKI. Perengasane sing bacuk kena padahal kurang sekilan. Stop nemen ya. Terus ngantikan si kiai tahu pan ketiban kelapa. Barang si kiai ngatrapaken Aji Lembu Sekilan, kelapane kurang sekilan tiba yang lemah. Sirahe wutuh. Sirahe wutuh. Idih, enten lemen ya. Weteng kowe. Saiki pantak kowe kena karo kon. Sungkan temen. Dingae ilmu hebat temen ka sungkan pimen. Apa? Kon dingae ilmu pentolan temen ka sungkan pimen maksude kok. Nggih. Aji Lembu Sekilan. Iya. Ditembak ora kena. Ora atau ini kena tapi orang kena kurang sekilan tiba nah dipacok nganggo gobang iya katanya sing pacok kena padahal kurang sekilan nah ketiban kelapa katanya kena padahal kurang sekilan harus tiba nah hebat toh hebat primen nang renyong kumpul karo bojo primen si primen katanya wis kena padahal kurang sekilan oh ya bojo ini yang bisa ngamuk kok turun mancing wis meto ayo kue ya. Iya ya. Ayang niat apa orang mas ya. Kecret tok itu. Iya karuan kecret tok. Nanti kayak kiye turun mancing wis cerut lah. Ya ta iya dong. Cerdas kan mas Elun. Diganti bae wis. Ganti nganggo apa? Duit ya men.
Ya sing real nyata bae. Aku njaluk koewang, uang meneh. Kecaan lo awak. Koewang. Yen meneh. Kagian. Eh cilik. Aku ora duwe duit. Mau guys dingin Pak Bupati ka meneh. Lah meneh remo ora meneh. Ya itu remone. Bocah. Ya wis ketak ngen duit. 50. Iya wis. Marani. Endole pire sih 50. Diloro telu. Cuma ngewo, karena sedih koro ya men ge paling nemani. Iya ge 50. Gimana 5.000 balik kena. Ya ora bisa pemberian pertama ya jangan no ya. Arep ada bene 5 nih ho. Kelakuane ya kowe. Ya Allah. Teman-teman ngapu. Assalamualaikum. Mengaturkan terima kasih atas uangnya. 50.000. Eh pirang sih? 55. 50.000. Nyuwun pamit. Hati-hati. Inggi. Selendang. Nun. Kan ditambahi ke? Apa? Kan ditambahi. Sikene ditambahi. Lah kan wong loro. Eh nyong karo lupet ya. Iya. Oh iya wong siji 50 berarti ngger wong loro berarti 200. 100. 200. Udah mundur. Kowe kon aja kelalen. Mboten kok. Napa kowe? Kowe kon mengko anger balik meneh maning. Nggih. Kowe engko si kiai kan pecine wis rusak. Kowe tukokna peci sing anti air loro. Ngangge duit niki napa? Iya. Ngimpun. Jelas ten takone. Terus di Samsune rong bungkus. Angge duit niki? Iya. Peci 2.500. 2.500. Loro berarti 25. Ora kowe si siji pira? Peci nopo sih capek? Pokoke sing anti air. Pitung ibu, pitung ibu wis. Tak jatah pe pitung ibu cakap ken. Iya wis. Pitung ibu loro berarti pitu likur. Eh, 14. 14 ibu di Samsune loro di Samsung siji 10 ibu. 20 ibu ditambah 14 ibu berarti 20 papa. Eh, 34 to. 34 50 dicukup 34 berarti kari 34. Asih sana turah. Nyon pamit. Menang kok dawet wis lumayan. Nyon. Kowe si kiai kan baju kokone wis rusak. Ngoto kok kena loro sing ukuran nomor 16 karo sarunge Samarinda. Sajadah sing anak kompase enda aja bingung masalah kiblat ya. Terus engko lengawangi, terus engko tasbih ya. Ora ora katil sisan. Ge. Enda aja ana kiai tekepret ning kene iki. Sinyo kok kontombok. Maksudnya apa? Ge tak balik nemane wis 5.000. Kiai mrekiwit berata paling jedem widara laut ngising belom sampean ta ini digorek-gorek maning ngono ngarana mengkrengi dikumbah kok gawe nyambel maning kiai medit kaya kowe manjing neraka jahanam sampean jare kiai Barnawi suka muni wong mendem tapi loman timbang kiai medit kaya Rika asuk orang asuk mangkat-mangkat aja jengkel bae lah. Ya orang ini jengkel yang menengah ya, kayaknya kan tombok. Yang ini 50.000. Mau untuk pirang-pirang kayak kayaknya, kayaknya angkrepan orang sadar. Yang bisa bisa nyolong. Demi takdim dengan kiai, kare ora, wis mana? Wis mangkat, wis los, los. Duit 50.000, bekari. Eh mundur kan? Bemen. Kan ini mundur melakune. Eman-eman sih gue. Ya. Cetak cukup. Lah kaitan apa pak? Hajar sih sendiri. Walat kon masuk. Walat apaan nih wong kelunyu ka. Pangapurane ya Kyai. Aja jalok maning. Cecek sisan.
kayak bocah kayak angger karo wong tua wani tapi angger si selendeng langka kayak sepi ya ngaton-ngaton ini persis kayak Harno persis blok angger anak dikoyak-koyak angger laka kayak mesti digoleti toli alasannya mesti yen ora bojone ya anaknya mending riang gue ning ora lek keliling luru duit iya emo luru duit gua setoran setor ya wis muka-muka hasil maksud Allahumma. Thank you.
primen kiki ini jadi lupin kaya kaya itu dan kaya ngerti urip primen sampe gak kaya bener nih kali sambung tuki meriki kaya sabar rupi tulungi orang sahapan cakian cangkem mesti tak tulungi masa urung orang ditulungi. Waduh, pripun, pripun ini sama temen bayi lurah ya, sama orang klem perang orang klem temandang orang klem gotongi kursi tapi kan urun eh, jadi pada bahaya ini pripun kayak penaknya di pating sisan bayar wis, kona ngerana seduru lagi kenang pacon deh, kan ya ayo pate di bayu dia mengkot ditulungi lanorani lakmer senajan sliramu landang sakit isi krungokaken marang kuping guru pin nggih bapak guru lah tulungilah ayo ayo iki nemen kaya aduh lara perit aduh lara sing entuk ya sebab masa ada wong entuk kene wong bungah tok bojone nyong ya ora turu entuk tenan tapi wis 10 nanti kan lemu dia pada sumeng nanti orang tahu kan gue obat nyamuk kon wis ngelakoni sini apa dulu pale ngambung bayam ini tekan celoan turung wawus metu nih gatok Kiki aja neng kene kiki lagi. Papa neng gym sing gawat kiki mandi bangan apa? Ditulung itu ke mana? Apa di remuk bukan apa? Ya, wes kontak tulung ini dingin. Metu saka lingkungan kene dingin. Sekarang dina aja dang. Itu mulu lima jam. Para udang itu tengah ini. Apa apa di seteng tengah nasu tuh bos bang saya punyuk. Dan lain-lain. Tak dulu aja, saya awak. Kang Lupin dibopong taro siapa? Taro ya ini ya tolong yang dibopong ya kena tehnya kayak gue terus aku enak ngomong pada seni yang dibalang akan kayak gitu sindah saya nyonti baru ndak sih diganti poci orang bisa ya kemene serendang dirubung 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 hana rembuk lan anak cara kanggo kawin dungkar kayu sita guri belok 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 sambil sih sambil lo nona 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 loli loli loli
sampai pantar angin segera nambah di lempari kekuatan tumateng Kiai Lurah Lupi. Manglikan di Cirebonan kamelane nganyut-nganyut ane ngawang-ngawang tumete sing sanubari urmasuk ing palung sungsung kawe waras berkas bangsan lansa panunggalane kabeh ilang penyakite ilang bilaine kan ana mung seger warase narawangan kuma biar cahaya nipu murut mancur katingali putu katingasing katebian murut mancur cahaya ne wis cunduk tekani waktu wis prata tekani mangsa orang kena dancing war Lupi dalem watake suga sambal lebih panjen kaya ku sawise pangkat tumempel sawise dunia tumempel angen-angene anane mu menang karo kalah sapa sing kudu bisa menang lan sapa sing bakal dikalahaken minangka korban ora bakal mikir mburi marang karine jalaran panjen wis sumumbukmu mulane sadurunge siramu mangkat mau pertama kali atimu isi mang-mang ora percaya diri bener nggih Kyai mang-mang kuwi wadon kaya bener sandungan-sandungan kuwi salugune akeh salah sawijining kebiaring rupa wanita among salah siji contoh tapi di global dadi telu harta takhta lan wanita kue mau minangka dadi sandungan yang laku yen miturut si bapak sliramu durung kebacut kecemplung marang jurangin kanistan elinga Lupi tanemaken jiwanmu kalamon pangeran Sat Kang Maha Tunggal cumondhok aneng atimu ora ilang ora bakal lucur mulane aja sokan gegorok marang awakmu menungsa ingkang gegorok marang awake dhewek padha karo gegorok marang Allah gegorok marang awake dhewek gorok marang Gusti Kang Akarya jagat margane apa tau ana hati suci ingkang nyebutaken hai anak Adam sabenere nang sajroning awakmu kuwi ana jasad sajroning jasad ana sudur sudur kang bimakna dada sajroning sudur ana fuad sajroning fuad ana kalbu sajroning kalbu ana sakof sajroning sakof ana lub sajroning lub ana sir sir kue kalamon yaha pelok kue wijil pelok sing paling jeruk sing cengil-cengil disubah kaya tukul ibaratnya belum hai anak Adam sajroning sir iku Allah bersemayam
Allah wis paring dawuh sajroning Quran kalamun ingsun luwih pertimbang urat leher. Kalamun Gusti Allah wis ketimbang urat gulu, sliramu ora kena penyenyengan, sliramu kudu mantep. Sliramu kudu jejeg, ora kena terpengaruh apa-apa, ora bisa dipengaruhi marang sapa-sapa. Nggih, Rama, lupi. Mutiaraning manungsa kowe dumunung aning akal. Eling-eling. Manungsa urip ning alam dunya tumpung panggambar. Gambar ninggalaken nalikane wong kowe urip ninggalaken pegawean apa? Bakal dicatet pitung generasi ora bakal dilang-ilang. Manungsa kowe mau berbuat apik mesti bakal diwales lan dicatet kepecikane. Manungsa kowe tumindak Allah semono uga kosok baline bakal dicatet dening Sang Kuasa lan para masyarakat. Resi sing sugi pangerti wiku kanthi nunjul ilmu pandita sabdane nyata wong tua kang wijaksana weru sejroning winara gawe tengkrem gawe ayam ning jagati dasare si wong tua sugih pangerti sawise mutiara ning manungsa cumondhok aning akal akal dibesut maning supaya ana mutiara ning akal. Mutiara ning akal cumondhok kenapa kiai? Mutiara ning akal dumanung aning ilmu. Akal pikiran ilmu. Ilmu nempung nganggo gawe apa? Wong kepengin bahagia dunia wa mangkana bil ilmi. Wong kepengin kebahagiaan akhirat wa mangkana bil ilmi. Wong kang bakal kepengin kebahagiaan dunia kelawan akhirat oge eta wa mangkana bil ilmi teh tegening eta asumuhun saparantosna eta aya mutiarana ilmu ka dumunung eta ayana akhlak. Sinebut akhlakul karimah teh manungsa kang minangkat dadi pernik-pernik pegaweane Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge nabi-nabi lain kang cumondhok aning agama-agama liyane kan. Kita tekedah ngarubiru tekedah turut campur kita agama sanes mohon temelu-melu karena atawa sabab ayat-ayatna ingkang kasirat aning kitab suci kang sinepat lakum dinukum waliyati eta agama sira agama abdi ma agama abdi tekedah masing-masing pun tekedah lan tak boleh saling menghujat, saling menghancurkan. Kerukunan agama teu aya. Namun kalau mun kerukunan umat beragama eta mah kedah. Boten susah nganggo basa Arab. Angger mah nganggo basa Sunda Asep Sunandar kesae. Eta anu beak dalang-dalang Jawa Barat teh. Mutiara ning akal je. Kun anamani anamani mutiara ning akal sawise manungsa ngembangaken akal mutiara ning akal manjinganing ilmu ilmu manjinganing akhlak mutiara ning akhlak dumunung aning amale akhlak kebejat sebab amale keprimit rumangsa kalamun dirine duweni kewajiban arijalu hawamuna ala nisa
kalamun wong lanang kuwi dadi pimpinane wong wadon kang luwi-luwi wajib rois ayat alil uswah lakap pemimpin orang disebut pemimpin yang orang gawe contoh kumantung gawe contoh ini contoh kebajikan apa contoh kesaenan rakyat lan masyarakat wis padha niteni marang kelakuane Suga Sambala tapi ndelalae lah kasing wani atawa durung ana si wani durung kemekat iki marang wancine amal perbuatane manungsa kanggo gawe narik marang segala sesuatu sabab mutiaraning amal bakal tercemin aning iman lan Islam. Islam ora cemondhok maring kajine, sregep maring puasane, sregep maring syahadate lan rukun liyane. Tapi Islam wa mangkana bil ilmi salamatana. Islam kuwe agama sing mengenal keselamatan. Yen nganti yang sarakakan bebrayan tangga teparu lingkungan lan sapi turuti ora sinebat nyelametaken tapi gue kang sinebut pemimpin kang durhaka pemimpin sinebat saben-saben menungsa mimpin marang awake dhewek mimpin marang keluarga lupi sinar bulan ketutup ning mendung kelingan sundadak bingung lap kelingan ning waktu kawis kelakon selawase urip mangga ketuwon renak mangan yen turu pipis salali kelingan urip iki bakal mati sandang kan kaya kepenake lupi di papa kena kecek dasen kona aja sia-sia mari kinyong telirikan mantan orang bisa beda kena wong wadon datin-datin sopong wong wadon sikit orang nempel lemah dikelemi matanya kedeng lapor ya dibuka cawetnya kue rapet kenapa turuke wajur pincang sekarang ini mau wadon ayu ayu itu berarti maknanya ayu, ayu itu selamat ini mau wadon sih bakal dilametakan gue mikir sekarang ini wadon ayu barangan kayak mau pekerjaannya apa sih? Pekerjaannya cari tak-takoni begini penyanyi ya primen kayak Tori, kayak bojonya penyanyi tapi bojonya tak menonton-menonton Tori kok wis bidan biduan ya ya tori pun bari jelingkrik dong kok para kaya nyong kaya mena apes ya kaya mena wis semuanya apes kok nyong aneh lagi kaya semuanya wanita saya sudah disakiti berkali-kali cintaku sampai masuk ke bui barang nyong mancing bui niliki pe orang kaya waduke Ici anak mulane wong urip ning alam dunya anak paribasane kaya wong mampir sanja nggih apa maning sing tidur ning alam dunya yen ora amal kepecikan kaya cocoteremu mau iya, Kang Slendeng, balik mana? Titi balik mana? Kang Slendeng, Kang Slendeng, Kang Slendeng. Kenapa sih? Moga nih sing ati, ati. Ati mesti bocoran nih. Pengurip nih ngalam dunia. Aja kakek tinta, aja selewa-lewa. Bakale sampean mati. Sing digawa cuma amal perbuatan siji senajana sampean sugi sawah sugi mobil pesugi mati tunggalane katil
sambat, sebab di akhirat langkah genaeng sesambat. Orang bisa dibaleni maning ya. Ya Allah moga dihampura dosa, ning Gusti kula nyuwun gedonga. Patonco nyaluk lagu kembang bolet. Jaluk lagu ora apa sih kan? Layar. Ora sawer. Pokoke dikirimi salam wae. Ya wis. Salam keberkahan. Nggih. Kayak dirongo kena kon pantak adusi. Banyu tok pitu. Neng long tumpak tuming ming ming tang lan untung. Iya. Banyu tok pitu. Nah. Siji sing arane Maul Bahri. Maul Bahri kuwi apa sendeng? Banyu laut. Ya. Lorone Maul Nahri, banyu kali. Pindelune Maul Bikri, banyu sumur. Ping papate Maul Salji, banyu es kopior. Aja dingin kopior goblok. Maul Aeni, banyu mata air. Ya. Ping neme Maul Matori Abdul Jalil. Maul Matori gue banyu dan Maul Hari banyu panas. Pitung unsur kehidupan kang manggonaning manungsa saiki kon bakal tak kumbah. Oteke dikumbah kebiasaane tetelen angkara murka musing anamu pasrah sumarah tawakal marang Gusti kang murping dumadi sapa wonge becik ketitik ala ketara. Daya kesaktian kelura lupit ingkang bebasan cara wong isi banyuaning gentong durung kebek den kebaki dening Syekh Bantarangin metu saka sumur Bandung jajar pitu mencolong cahyane kaya lintang pancerina sampe kaget ingkang pada mulat. Thank you.
sih kayak gue dengan amore saya mencorong pinter seliling rangan ya Rohan. Wah hebat temenanan selendan dan wis sempurna kakang mulupit syukur anggar wis di samso campur mati samso. Lain-lain daun awit lantai.
gelang alit mung weng driji Sakyane lupit dalem lah mudah-mudahan apa ketelok tok wujudnya wis bagus kesinnya wis apik sinyalnya si beleret baik diwarai diwarai pimen konbien gak suaranya pelok pelok bindeng beku barang kontak itu di canggungnya jadi kaya kue di mana tak itu di sini kok? Berhaknya apa kok? Yang itu nih bojone yang gue matang kok soalnya sekarang itu dure-dure itu kawai ini Gusti Allah man barang perih gue kalau itu bisa lunyu kan ngomong aja sih orang-orang yang ada ya wainah itu petang-petang biasa ngelantur bakpain iya ngomongan ngelantur anggar sih kalau di duit kalau bubar ya udah amplop es awang disebul cakep nek lupet es awang aja seru-seru ngok kagian kagian dari Santapiranu aranmu Syekh Nur Sakti. Syekh Nur Sakti Rahman? Iya orang Syekh Nur Lela apa Syekh Nur Handayani temenannya Ari bila bedanya ya ini dijogi gitu ya yang gak wajah itu orang takut ini ya iya gak wajah itu alhamdulillah wayangan yang pesantren Ar-Rauf yang senangnya orang umum ngomong bongbong iya bongbongnya pornemen pemani ditunggu ini kalau ini iya ini gue nih kalau raimuan apa orang kalau yang tua-tua buran karena gue ampet-ampet ya, lamun wong wadon mati kabeh ya lumayan. Lah wong wadon mana-mana mati kabeh ya, ya ora ketang lebih kene akeh mbok. Ya. Ora niku kaya betam. Tugas e kula menika menapa, Rama? Ape temen. Nuntasaken bareng kang durung tuntas kang magel tengah dalan. Nggih. Temonana Raja Jin Suga Kambala eling eling kah anak wadon murah di lah tujuan utama dingin ngonembe waswendos waswendos pengerti waswendos orang waswendos siapa? Waswendos ke wong wadon oh wong wadon waswendos anggar wong lanang waslanos anggar wong ayu washayos anggar ijik, icos, icos bahasa apa kuen kan? Apa? Bahasa apa? Jembayat oh bahasa ada wong jembayat kalau bahasa ada wong karang benda karang benda ngerti boleh? Orang ngerti? Bahasa ada bupati ini nyong gue karang oh. Benda agus gue bapaknya arane Pak Maktur almarhum ya Pon kemoni Monyong kalah maning primen, wis aja ragu-ragu. Wis dicukung berang-berang kalah-kalah primen. Kita sama wis sampurna, Kang. Ya. Ya wata-wati. Yen mengko suka sampala isi ora gelem nglereni perbuatane. Mengko aku dhewek kang bakal labrak. Tak gawani wadung wasiat. Wujude wadung tapi bisa mancing sajroning awak. Nanti gelis teman tegoran wit sida gure selamatakan umat pebrayan aning desa Banjar Dawa muka-muka kon pinunjul lanang jayamu yun pamit
Remang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merantasan karaborka semilak padangan cekan cek langku milang traop meka siak lintan tur mancur cakya meka ya wulan pancerina kerkasip benang pertentang pajuan di medan raya. Maju terus, maju terus. Pun maksud kacan laksana kabibiran bibitan. Wah Prabu, wah Prabu Batara Krishna. Antos kaning teng putra Raden Gatotkaca. Gatotkaca. Anake Prabu Dararane sapa? Gatotkaca. Gat ya kaca kare percaya dadi beling. Paman. Paman Raden Rajungan, Bang. Arjuna. Eh? Arjuna. Nyong panjogete tiru Raden Gatotkaca. Nyole. Ya. Pangeran Darbar. Slero bakal takon marang aku, Sek Nur Sakti, murid dalem saka pesantren Banyu Bening, murid Sek Bantarangin. Gangkon, ya suka sambal. Ngajarannya sakit panas hati na
Kang Kantenopati sikra-sikra purna jiwa. Kupat bawa tuan satria bagus nganggo klambi abang mencorong cahyane kaya bukir kalau lagar. Sae Syekh Nur Sati buri nih sawan yang ngarane Syekh semua kliwon. Orang ajar wong arah kan baru bang alam buran seperti nyong giring maring jago ya mengkosin pan bakal gulung raimu pangset aja kasar-kasar kono kawan kono kawan di nong raimu ya kono kawan kak ibu sakit ngetarani temen lo pernah gue main sandiwara nyong kewong agar goro-goro wakil dewek isin nyong seneng agar wong paturnya terang-terang polos tebuk. Senang ya syukur, orang senang ya paksa. Tapi men, tuker saja bocor jadi jol-jolnya. Suka mau ditambah. Alhamdulillah tambah berkah. Pisan pala marta pindo, bangga pura pintul pengadilan suga sambala. Aku tugasnya bakal ngelanjutakan anggone lupit gagal mergane sandung aradan dina kiye orang anak kang bakal bisa ngelubu akan marang seliramu mung kejaba Syekh Nur Sakti parang tekel sembuh bilang satu cabut nyawamu Syekh Nur Sakti. Onda kelang lang kewal orang bakal mundur secara kebet nyawamu. Tinggal Melayu terbaik sahabat. Jarang-jarang tak tolongan petipan ajian lindu pas kontal kaprapal jadi amu padamu. Wis kelangan akal kon. Temekan titik wancine, titik kulminasi kanggone kon sugar. Sampalah.
jebret tamak akan maring awakku. Awakku pawitane amung jujur tumumpanganing bebener balik maring awakku. Suka sampala ke taman ajiane dewek lebur dadi sawalang-walang kabeh pengikut lan sak isine alas guntil wulung adur kumur-kumur blabar batange dadi senjata tumbak pedang kampak lan sapanunggalane. Alhamdulillah puspada dari gaman paling ledak pancen mangliane gaman tegesi menungsa ingkang pada duweni watak sombong pancen menungsa sing pada nyekel senjata senjata ke warna-warna kadangkala anak dunia anak pancen senjata temenanan anak pancen pangkat apa maning anak pengolahan itu senjata ini pancen gede terus dawa gede dawa metune suwe lah dan kelakuan aku kadiran kayak senjata ini sing bonang ngeloler kayak udah duel cuma KBKB ada yang patese winates dening kekuasaannya alam contohnya mbien gue singarane siapa sih nyaron menardi ya gue bahasa ada culge cekie culge cekie para kena penyakit kencing manis melempem aduh bel selalu gue gak disyukuri cik anaknya kadang-kadang wong kena penyakit diabetes ini maksudnya Allah mbatasi maring sahwate gila ya wong namanya wis dijurna mula nanti kan doer ya gila eh kape wong banjar tau gak anggo sunatullahi kape gaman dicekali kape gila wik sitakuri sacaratin dolalah bareng karo aku manglih rupa dadi lumpit maning karena wis tugas rampung dirubahkan dirubahkan dirubahkan. Sidakuri secara tontolalah pemrotak ilang mambu banger kan ana mung mambu wangi kaya wangine minyak kesturi laladaning panjar dawalan aning alas guntil wulung dadi sumringah sorating srengenge ngeratas marang gegodongan dadi fata morgana kenyataan dudu impian lepas saka cengkremaning angkara murka babar dadi barokah lan rahmah Allahumma bung karwet sitakuri.
dan amin. Amin. Sinergi kita muka-muka dipun paling anak PKB. Terus pokoknya nakasin tidak tahu ini nakasin siapa kena wa makaru wa makaru wahu wahu khairul makirin. Bes lupit Dun. Gimana oke? Arane syukuran ya es. Sampun merampung paripurna lampahan lupit ngaji kabeh kang dumadi anane mung fiktif ora bakal nyenggol makepok barang sapa bae dibuang barang sing ala dinggo barang sing apik selamat kangge majelis taklim arauf dinten iki sampun saged ngawontenaken hol Mbah Mataram ingkang kaping mungkin dipun paling anak gancar wilujeng selamat kabe sakya ini, sak santri ini, sak umat Kabupaten Tegal dipun paling anak selamat barokah Allahumma akhirul kalam pangapun teringkang kata sedaya ucap kulo ingkang nginggung perasaan segala ucap kulo ingkang detekaken panjenengan boten menakaken ati atas pangapun teringkang panjenengan sakit kulumbaraken sedaya rahmat matan kulo sarobongan akhirul kalam al-afu minkum usikum wa nafsi bitaqwa Allah billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.